dalem, Mas. Oh, sampean dadi bakul pelem nggih, Yu? Nggih, mangga to, Mbah. Oh, nggih, mungkin sabar. Sampean iku tiang pundi? Kula tiang Banjar kok, Mas. Oh, tiang Banjar? Nggih. Banjar Jumut napa nggih? Oh. Banjar Waru, Banjar. Oh, Banjar Waru. Kudoro. Nggih, bakul pelem napa? Gadah nami napa mboten nggih? Nggih, gadah kok. Oh, sampean namine sinten, Yu? Nami kula. Nggih. Nami kula Admina kok, Mas. Oh, Admina nggih. Oh, asli saking Banjar Waru niku? Nggih. Oh. Lah sadeane sadean pelem. Nggih, mangga tumbas. Nah, nggih, mungkin sabar. Pak Bono ajeng tumbas. Lho. Petane katur. Oh, nggih niki lho. Sugeng, Pak. Kula ya gering-gering nggih. Nggih, syukur niki. Lho, katur badut rombongane Pak Taya. Saking rombongane Pak Taya saya. Taya asli nggih Banjar Waru. Oh, katur jenengan. Lho, kok. Katur Mas niku. Lho, kok karti teng mriki. Oh, ndak kuwe. Sampeyan ngerti jeneng kula. Nami kula Admina. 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 Lho, nyampe rum kana kok kana. Kaya sare ning wong seni kepengapake kok ora kaya nganggo seni. Aduh. Banjar Waru. Banjar Waru. Iya, lagi kan ciane. Iki kan putranto. Oh, putrane pun. Putrane pun, Pak Taya saya pun. Pak Toyoso. Taya saya pun Banjar Waru pun. Oh, dadi ning anu nggih rombongan lengger niki. Rombongan lengger niki. Ini kita dibakul tadi bakul pelem gitu. Asli ya. Asli sekang Banjar Waru ya. Dan niku pelemnya pelem napa mawon yo sing dicate? Niki Mas. Nggih. Pelem daging wonten. Oh, pelem daging balungan. Wonten padha. Dan sampean anu sadean kali krewengan apa? Krewengan napa? Napa anu kan apa? Balungan nika lah. Kritikan. Anu apa kae? Balungan anu. Lah balungan daging-daging ayo kowe kae. Wong daging pelem kok. Oh, daging jenengan pelem? Pelem bolong. Pelem bolong. Kweni. Kweni. Kwedung. Kwedung. Pelem lading. Pelem lading pancok. Wah, jelas. Wis, wis. Kok malah nyiwiti. Sugih aku ya. Pelem lading jenengan kok, Bu. Aku wastani kula domong dadi bakul lading karo kok. Niku peleme keong napa? Wonten apa mboten niku peleme keong? Mboten wonten sampean kandose. Oh, niki anggar kula gadah pelem keong. Bentuknya alit-alit melekentung-melekentung. Ini kan Pak Bono kan, oh, tumbas. Ajeng tumbas Pak Bono? Alah, lo keongan tadi. Bos, duduk keong kaki jenengan pelem-pelem keong. Iya, cilik-cilik nih. Cilik-cilik melekentung-melekentung, anggar mateng, wujudnya ijo semu kuning. Oh, anggar jodoh ya, nanggap maning. Ah, iya, bakul lo gak terlihat. Ya, oh, zamannya sih kepriben ya, nganggo kaya gue tulis. Dan ikun dalam setunggil rekinnya pinten yuk. Niki jinaan Mas. Oh, sejinah pinten regine niku? 200. Waduh. Rupiah. Ampun larang-larang yuk. Niku teng peken Jakarta, murah. Pinten? Ya mbuh. Wong ngerti urung. Wong pasti pisan kondisine untuk tangan. Ya, ya wis ngono kok. Angger sejinah sepirang tunggu? Angger sejinah ya. Kok pirang tumbu? Pirang tumbu. Pirang tumbu. Angger sejinah cara kursi Cina ya gue. Oh, Cina. Sepuluh, cara ngomongnya sepuluh. Sejina kue nolnya siji gitu ya. Siji. Kalau 100 itu nolnya berapa? Dua. Kalau 1000 itu nolnya berapa? Tiga. Kalau 4000, 50000, 200000 nolnya berapa? Sekeranjang. Terus gitu jadi anu nyak-nyak. Mangga tuh Mbak Smriki lah. Oh beres. Untung ketemu guys duluran Pak. Ini kue mbak, ini kue nicipi juga angsal yuk. Bayar lah. Ini cipi nggih mboten angsal. Lah ngara sepipi lho. Mungkin nggih pipine kroang, pipi kali kan. Oh, sepipi kae sisi garuk. Iya ora saru. Sisi garuk pipi kae pelem. Udah pipi ngapa? Mundare lho pipi ngapa sih? Wong pipi dunung. Lah ya nyung ngene tok anu secungur bae kabeh. Wis sisi. Kita kian nang kene cokane. Iya kaya kuwe wis jan. Ana silet lading. Kok ngomong secungure kami ngene sepipi anu enggak secungur kur. Iku dhewe jeneng aku lho. Kur ngambutok wis secungur. Peloke-peloke yo lho. Peloke teng tengah mungkin nggih. Daginge kali sinten. Kulit-kulite nggih burung kula lah. Nggih mboten angsal. Mboten angsal. Eh, brakot kulite bak kule bae. Kesuk aku lho ngerup bak kule kaya kowe. Utang-utang nggih utang. Mboten angsal. Bon. Nggih sami mau. Kredit. Mboten. Barnen. Mboten. Jot siki duteng emben. Ah, padha bae. Perkudi kowe. Ya tuku ning ora duit. Duit ta duit tapi nang kantor pada duit. Ya kaya nyong. Duit ning ora nyekel. Eh, mbane kula nyobi mawon yo. Yen dicopi mangke sapa
gula Jawa. Prawan sing ireng manis, prawan sing ireng anis. Pocah ayu sing duweni sapa. Harum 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 manis, harum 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 manis, harum manis gula gula Jawa. Prawan ireng manis, prawan ireng manis. Pocah ayu anu boga sapa. Rujak nanas, rujak kueni bumbu ne lombok lan kasi. Tiwas tiwas tebelani jebulane koe mula posi. Rujak nanas, rujak kueni bumbu ne lombok lombok lan kasi. Kalau tiwas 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 tebelani I'm not.
pisan maning gagal kom iki wangsalan apa? Paling enak si kue lapis. Bagus. Yen dipangan rasane manis. Pak Bono kaya juru tulis, sayang setitik orangnya rupnis. Caca. Iya kayak apa? Apa ki wangsalan bermutu? Ya mutu lah. Oh mutu apa mengenai orang lain kok mutu? Gak kena apa sih? Aku sih tanya kayak kue rungok nak ya. Rungok nak. Admi karo kue Karti rungok nak. Jadi seniman sing madan anak bobote. Kerja ora. Iya kita. Malam Senin plesir gombong. Eh, rumah kena. Rumah apa? Cacar kerja kena. Ya, tetap ke. Malam Selasa nyembelih wedhus. Oh. Enak-enakan ya. Iya, Pak. Kaulan. Iya. Pengegonge pipine monyong. Lebju. Pengendange ora tahu. Adus. Ene iki mung cuman. Deneng malah mengene-ngene. Ayo. Kowe Pak mulu deneng mengene-ngene ya. Ayo. Kowe kok alah lah. Antem sah. Deneng ngomong nyong malah ora tahu adus. Sabune becap sepatu kok. Aduh. Iki sabune cap sepatu kok ngilang-ilang ora tau aduh. Terus reang banget kan. Reang kok. Cara jengkel lagi teman mau padi-padi. Jengkel tok kena atine. Kok gowe ya melas gue. Stop. Kok iki temen sih. Anu. Rungokna. Korsa pada anu. Ora. Pada gagan. Ora kena kayu gue. Rajan kudu. Isin dia isin. Kudu isin. Stop. Kok mengene-ngene tulis sing aseng aku. Ya kowe ta iya. Nah, wis ya. Bilang ilang nama damada kena kaya kue. Iya, tapi nyong li asal-asale kae magi nyong al admi. Kae iki. Admi kok enggak bangga-bangga nyong. Admi kuwi ngono bangsalan jare mikine apis lah manis kaya juru tulis nyong toto kok susah kaya dukmis dadi tok wae conto mbok bangsalan aja sing alala. Ya kuwi sing bagus banget. Angger bangsalan sing ala si nyong teh kowe mikir kok. Kok adus apa ora sih mau sah? Ya adus. Lah ya wis mau adus buku. Pengagungan adus apa ora? Lah ya wis kok dadi tukang becici. Ayo sing bener jajal. Ngomong duk misa wong nyatane. Duk wis kapan jajal? Ya wingi sih kan nang kamar. Kapan nang ndi jajal? Nyembe weruh ngono. Nang ndi jajal? Lah kaya nang dalan. Nang dalan wong sepisan tok kae. Lah kowe waleh sepisan ngesuk pindok. Mung sepisan tok kok aja dibirang-birang nang kene nang wong Jakarta. Ya isin isin. Aku tuh li birang rumah street to. Apa isin? Ya mesti kok dadi jajal. Buatlah wangsalan yang ada nilainya. Wow. Wow. Ayo, Admi. Kelap kelip lampu di kapal, mantru Cina turun sekoci. Air mata jatuh di bantal, teringat si jatuh lagi. Come on.
Yo. Dalam mas. Oh, sampean dadi bakul pelem nggih, Yo. Nggih, mangga tumbas. Oh, nggih, mungkin sabar. Sampean niku tiang pundi? Kula tiang Banjar kok, Mas. Oh, tiang Banjar? Nggih. Banjar Jumut apa nggih? Oh. Banjar Waru, Banjar. Oh, Banjar Waru. Nggih. Bakul pelem napa? Gadah nami napa mboten nggih? Nggih, gadah. Oh, sampean namine sinten, Yo? Nami kula. Nggih. Nami kula Admina kok, Mas. Oh, Admina nggih. Okay. Asli saking Banjar Waru niku? Nggih. Oh, lah sadeane sadean pelem. Nggih mangga tumbas. Lah nggih mungkin sabar. Pak mbono ajeng tumbas. Lho. Petane katur. Oh nggih niki lah. Sugeng, Pak. Kula ya gering-gering nggih. Nggih, sugeng niki. Lho katur badut rombongane Pak Taya. Saking rombongane Pak Taya. Pak Taya asli nggih Banjar Waru. Oh, katur jenengan. Lho kok. Katur Mas niku. Lho Bu Karti teng mriki. Oh, dok. Sampeyan ngerti jeneng kula. Nami kula Admina. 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 Lho nyati rumeng kanak pas banget. Wes arene wong seni kepengapake kok ora kaya nganggo seni. Aduh. Banjar Waru. Banjar Waru. Iya, lagi kan ciane. Iki kan putranto. Oh, putrane pun. Putrane pun, Pak Taya sae pun. Pak Tayoso. Taya sae pun Banjar Waru pun. Oh, dados iki anu nggih rombongan lengger. Rombongan lengger niki. Spray niki dadi bakul. Spray dadi bakul pelem nggih. Asli ya. Asli sekang Banjar Waru ya. Lah niku peleme pelem napa mawon yo sing disade? Niki Mas. Nggih. Pelem daging wonten. Oh, pelem daging Bandungan. Wonten Bandung. Dah sampai anu sadean kali krewengan apa? Krewengan apa? Napa anu nikah apa? Bandungan nikah lah. Kritik anu apa kae? Bandungan anu. Lah balikan daging-daging aja gue kae. Wong daging pelem kok. Oh, daging jenengan pelem? Pelem bulung. Pelem bulung. Kweni. Kweni. Kwedung. Kwedung. Pelem lading. Pelem lading pancok. Wah, jelas. Wis bisa juga. Pelem karo lading ae. Saya bapake kemal nyiwiti. Oh, iya ya. Pelem lading jenengan kok, Bu. Dadi terawon. Aku wastani kula domong dadi bakul lading karo kok. Niku pelem keong napa? Wonten apa mboten niku pelem keong? Mboten wonten sampean kan, Dose. Oh, niki anggar kula gadah pelem keong. Bentuknya alit-alit melekentung-melekentung. Nika Pak Bono kan tumbas. Ating tumbas Pak Bono? Alah, buk keongan tadi. Duduk keong kaki jenengan pelem-pelem keong. Iya. Cilik-cilik nih. Cilik-cilik melekentung-melekentung angger mateng, wujudnya ijo semu kuning. Oh, angger jodoh ya nanggap maning. Ya, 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 ya,